sih. Duduk, gerak. Diingat-ingat ya teman-teman, jangan berkeliaran di area panggung karena nanti karena nanti kalau kamu ngayu-ngayu di sini itu berbahaya. Mas Bongge itu rencana salto dari sini ke Tambak Bayan. Kayaknya ya diam dengan aku ya. Yuk. Paling enggak kowe iki boyo paham dhewe iki ning kene tengguriane sinten. Gaji. Gaji menika seniore dhewe aduh. Senior, sesepuh. Ning di ambek dalam rangka tas kurang putrane Mas Dwika. Ayo Mas Mo. Mbak Ayu. Iki orang alun to. Omae. Alun kebel. Iya to, kok sakmene mbane. Jane sakmene mbane. Mekane gendong Bongge dingin meriahnya acara iki nak yo apik to. Apik apa kok buka ini asa-asa. Lah kok asa-asa. Wis sambat kon becek. Kenapa kok iki teko kono ku? Madulur. Lah kok sak iki kok ngomongane sambatan iki nuwun sewu nggih. Iki aku ra seneng aku nek ngomongane dhuwit iki. Mas seneng masa budak. Kowe iki paling endak contohan aku. Ngono piye? Paling endak adewe iki ning kene lak tenggriane Mbahji. Kuwi lak sesepuhe adewe. Sepuh. Mas Dwika yo padha karo adine adewe. Adine awak dhewe. Kanca. Ayo ndang mlebu. Kanca plek. Lah iki ngene iki biasane adewe ning Ponorogo kuwi lak 1.500. Kenekan kanca dhewe yo wis 1.000 wae wis. Lah aku yo ngene iki to kok nyambut to ngomong dhuwit iki dulur iki. Mak anjene kok kok ana keseket. Piye to iki? Ngono piye? Biasane adewe ning Ponorogo iki 1.500. Tuh tamu oke iki. Lah iki lak terbukti Mas Dwika kuwi apik. Koncone oke. Barengane oke. Kami teko. Lah iya teko. Ngaji teko. Koncone jobo sik oke iki. Sing jobo sik oke. Kok urung wis ngerti. Ora apa-apa to. Loh. Kok tak potong melenggu. Bocah wis karepe dhewe ae. Ada meri. Yo meri to. Bocah.
Nih, patut niku rasa dikendangi kan. Sing kene titipan kan. Icik icik. Kowe iki kalau dia berapa iki? Ora usah kowe kuwi lak wis tak omongi. Nek emas tanggapan kowe iki aja ngatutne ae. Suaramu mbok sing penting ora kuwi malah kebayo apa ae. Iki mbok aja ngono lho sesune iki lho ora nggih jane biyen iki bocah iki patut tak iki tak gandeng iki biyen ayu muni-muni ayo apa bos kok ben terbes tapi lak ora ono to kowe aku iki biyen iki nglateni bocah iki ben saya ayu muni-muni saya ayu muni-muni yo biyen tak treatment tarik benang kuwi oh di Surabaya di Surabaya terus Jakarta terus kari dhewe ning Thailand ning Surabaya tarik benang kenceng neh beneran enak to wae apik iki terus rada mlorot tak gawa ning Jakarta tarik benange bener kenceng neh yo terus kari dhewe ning Thailand iki apik to Mas apik apane getun aku nyapa bisa tak tarik ning pindho kuwi ketelu ning Thailand kuwi apa kok bulu menjinge pindah rene saking ngene kesuwen lek iki pindah rene iki makane pikiran untuk suaramu gedok kentong iki bogre iki kok kowe sing ndang iki sapa? Dinane jajale dinane. Sing iki sing ndang kowe iki sapa? Ya jenenge aku. Ora nyek. Oke. Aku sing ndang iki. Lek omong iki sing jelas rambut iki jenenge Rawas. Kok ora masih rasa lha. Rawas kowe. Ada siji ya. Oke. Oh, iki nek ngomong kudu kalem-kalem ae. Kowe omong karo iki kalem-kalem. Kowe ora usah ngene, wis fokus omong kan. Piye Mas Ogi? Emang gitar. Ribet Mas Ogi. Iki jane ngobrol tetek kok. Kukis. Kowe nek iso donga, cok ngeyel. Donga nang loro kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira kena tahu gua Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi aqlaqalakum wa min anfusikum asbajal tasbih ilaika. Wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah. Wa inna fi dzalika likala atati liqaumin yatafakkarun. Oh, lagi hati lah. Tujuannya masalah. Artinya apa tanggung? Artinya bahwa sesungguhnya meneman sampai kamu
Tuhan itu menciptakan makhluk yang berpasang-pasangan. Benar. Ada wanita, ada pria. Harus berpasang-pasang. Berpasang-pasang enek langit ya enek bumi. Enek awan, enek bumi, enek isar, enek dhuwur. Nah, ini loh. Pokoknya manusia, Gusti Allah itu ciptaane manusia itu berpasang-pasang. Oh lah ya ngono kuwi berarti adewe kudu percaya besok bakal nemu jodone adewe. Kaya Mas Dwi Kapika pun nemokke jodone. Lah terus aku jodoh itu sama Lah ya kan kuwi bener to. Enek lanang, enek wedok. Enek langit, enek bumi. Nek Mas Dwi ka lanang, jodone Mbak Ayu wedok. Lah kowe iki bojomu dhuwur. Cara wedok modele kok kaya ngene. Cara lanang kok ya. Tapi nek nuwun sewu nek saranku ya, mending kowe cah loro iki gandeng wae. Aku gandeng karo ki gak apa-apa tak gawe golek bondo. Tak tumbale. Ya mugi-mugi Mas Dwi kalian Mbak Ayu dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Enggal diparingi momongan, ayo asale bangun rumah tangga, diparingi rezeki lancar. Aku karo Mas Dwi kan siji Mas, awak dhewe padha senengane seperti eling. Apa? Awak dhewe tanggapan luar kota kadang ngerti wong itu ae to. Bener. Pas karo makan ayo kok ayo bojoku. Oh lah ya. Ben hubungane ben awet Berarti eling lan waspada. Eling sing nang omah, Mas padha ning jopo. Jopo kebutuhan. waspada aja sampe kedodo sing jaba. Ayo Mas itu ya Mas. Senengane bodone oke. Anakku ayo pengen mama lho mama. Mama kuwi apa aja. Iki ada mana?